kanggo masa depane awake dhewe. Saiki sekolah dilakoni kanthi online. Amarga kahanan COVID-19. Jadi para siswa kudu sinau ning omahe dhewe-dhewe. Sinaune kudu nganggo HP kuwi peralatan. Mesake yen wong tuane ora duwe, piye carane dilakokake kanggo nukokke HP anak supaya anake ora ketinggalan pelajaran. Senadyan kuota wis dicepakake saka sekolahane, nanging kuwi ora iso dijagakake. Amarga saking akehe tugase. Ndadekake kuota cepet enteke. Sekolah nganggo HP marake mumet pikiran. Kabeh kudu sinau dhewe. Mulakno siswa iku kudu sinau sing sregep kanggo mbahagiake wong tuane.